Foto kula. Lan apa kok difoto ndamel status? Nggih, nggih pun lak ngoten difoto riyen nggih. Terus mangke ndamel status terus monggo salami kula dijawab. Siap? Dadi mboten wonten sing fokus HP, cekne mboten ganggu ngajine, ngoten. Wes saya difoto. Nggih, sampun. Sampai menek-menek ngoten nggih. Nek temeriki hewan sing menek-menek ngoten iku jenenge napa? Ayo sampun nggih. Ya yo melu ae. Sampun nggih. Ayo sedoyo kek salame kula dijawab kanthi semangat, uluk salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Pak Banser beli nanas. Sing jawab salame banter tak dongakno utange lunas. Mbak Roro beli cengkeh. Ketoro utange akeh. Dijawab nggih. Ya saya nang damel status e tanteni. Paling lek status e alhamdulillah ngaji sareng. Ning umilan gua. Bu ibu. Kula cek semangat rumiyin nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Coba bab. Niki bakinge mboten satu meterian nggih. Dadi jarine suarane wong-wong. Nek backing-e tumut wis jelas wong-wong mingkem tok. Ayo sedaya sik cek rumiyin, cek rumiyin. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Kak. Wal haqqu lana. Solu ale. Ngoten lho, Bu. Apa wal haqqu lana? Solu ale. Bahaya. Ayo, ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Oh, arwah al-islam lana dina wa jami'ul kaun lana. Halo bapak lah kok singitan ngono. Jangan paringi kalau wakdal nyanyi nge. Bapak nge tadi masuk pas kalau nyanyi ada dana. Kalau bingung
Nggih, mboten siyos nyanyi kula. Monggo salame kula dijawab nggih. Jadi ngeten Guru Banjari jenengan nek pas wayahe wekdal kula nyanyi nggih kula tok. Mangke nek pas wayahe backing nggih backing kados wau. Ngeten nggih. Niki Guru Banjari saking pundi niki? Hah? Salam. Oh, nggih nggih nggih. Mriki celak kali Magelang. Oh niki Magelang. Ngapunten Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده إنكم كالله حرمتي para alim para ulama para sesepuh pinisepuh para bunyai, para kiai, engkang kaula muliakan serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus engkang kaula hormati Kiai Ahmad Bahauddin Syah, Kiai Muhammad Ulin Nuha, Kiai Bukhari, engkang kaula hormati Bapak Camat, Bapak Budi Rianto Esos, Bapak Camat yang hadir. Apa ini? Oh, okay. Engkang kaula hormati Kapten Ari Setiawan selalu selaku Bapak Dendramil. Engkang kaula hormati Bapak Kapolsek AKP Suyanto. Pundi? Engkang kaula hormati Bapak Kepala Desa Haji Marsono. Bapak Kepala Desa sing pundi? Oh niki. Bapak Harsono Mar, oh nggih, Bapak Marsono. Niki kepala desa. Bapak kepala desa Bapak Marsono beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Lah pokok kula dikeploki. Ingkang kaula hormati mantan kepala desa Bapak Haji Suroso SPD. Bapak Haji Suroso tumut hadir nggih. Ingkang kaula hormati mantan kepala desa Haji Sandiko AMD. Sa. Keliru. Bapak Haji Sadikno AMD. Ingkang kaula hormati tak lupa pula grup Hadroh Anuha saking Salam Magelang. Niki desane namine napa desane? Kabean. Kabean. Iyo cabean. Ngono ae marah-marah ca. Saderengipun monggo kula njenengan wiji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebab pagi setengah siang menika kula njenengan saged nderekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah sehat sedoyo nggih. Sehat sedoyo alhamdulillah. Bapak-bapak sehat? Sehat, ibu-ibu sehat? Sehat, niki para ketek-ketek sehat? Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah, mboten napa-napa Bu. Ngeten iki niate ngaji sampai panas-panas ngoten niku nggih. Nggih, wis pokoke niate ngaji. Jenengan mriki niate ngaji napa mek penasaran kali kula?
Endi sih penasaran. Barang ketok, lela kok cek cilik. Degan ngombe degan ta mriki. Niki degan nggih. Napa? Kambe. Ngambil. Kambil. Oh, nak ta mriki. Basa Jawa ne kambil. Nggih, pancene enak basa niku kan beda-beda nggih, Bu, nggih. Masih apa padha basa Jawane kadang niku nggih wonten beberapa basa sing beda. Kula kala wingi ngaos teng pundi ngoten. Sepeda motor niku basa Jawane uduk. Nggih, uduk nggih. Nek temriki degan niku klambe. Kambil. Kambil tok. Oh, kambil nom. Kambil nom itu namanya sembarang lah. Geng. Pagi-pagi saya ngombe kambil nom. Pokoknya podo lah, nggih. Temriki mboten ngapak kan, nggih? Mboten. Kula nek bisa ngapak mboten saged. Nggih, mboten napa. Cek ana maneh mboten. Selawat salam tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya manusia yang patut dicontoh. Satu-satunya penuntun kita, satu-satunya tokoh yang patut dicontoh seperti dituliskan di dalam bukunya Michael Ichard. Jadi di dalam buku Michael Ichard itu ada seluruh tokoh yang berpengaruh di dunia, termasuk Nabi Muhammad. Ternyata Nabi Muhammad adalah yang paling berpengaruh di dunia. Muhammad is the best figure in the world. He is the one only example personality. Do you understand? Yes. Paham gak paham pokoknya? Yes. Satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan yakni maca shalawat. Maka kula kepengin acara siang menika, acara pagi menika pengaosane dibuka kelawan bacaan shalawat. Ngoten nggih? Sedoyo mau sholawat kula suwun khidmat dados sementara damel pembuka niki mboten usah diiringi sholawat riyen dados namung suarane kula kali suarane jenengan kula suwun khidmat ngoten nggih. Sholawat ala Nabi Muhammad salatullah salamullah ala Taha Rasulillah.
ala yasin habibillah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah selawat sing sakit-sakit diparingi nang sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Insyaallah pengin sugih kabeh nggih. Nggih, ciri-cirine wong sugih niku lotu deman, loman. Loman di sini basanya apa? Lomo. Benten bes, niki nggih basane benten nggih. Tapi jenengan paham mboten basane kula? Paham. Nggih pun kula tak pelan-pelan mawon. Jadi nyun sewu, ciri-cirine wong sugih niku lu lumo. Loman. Ciri-cirine wong sugih niku loman. Percuma sugih kaya apa, tapi nek medit percuma. Temriki wonten tiyang medit? Mboten wonten nggih. Mboten, insyaallah loman sedaya nggih. Nggih, paling sing medhit ya siji loro lah nggih. Nggih, papat, telu, limo. Nggih, wonge teko nggae kudu ireng. Enake. Keliru. Dadi ciri-cirine wong sugih niku lho loman. Jadi nyun sewu Bu, sak sugih-sugih nek gak loman niku berarti wong melarat. Melarat atine. Saya itu lebih setuju kalau ada orang itu sedekah wakeh. Mas yo gak ikhlas gak popo pokoke akeh. Daripada wong sing sing penting ikhlas tapi mung titi. Kula lebih setuju sing akeh tapi gak ikhlas. Karena apa, Bu? Orang itu bisa melakukan sesuatu yang baik itu awalnya dari terpaksa. Dadi nek ana uang sodako mas yo gak ikhlas, nek pertamae gawe belajar gawe dipeksa, niku nggih mboten napa-napa karena orang bisa karena terbiasa. Wong niku saged mergo terbiasa. Mboten ujuk-ujuk wong niku loman ngetokno duwit akeh mboten. Dadi awale kudu dipeksa riyen. Dadi sedako niku wis gak usah ngenteni ikhlas. Sedako ngenteni ikhlas yo gak sida sedako. Prasaku nggih. Nggih, sedako gak usah ngenteni ikhlas. Wis peksa sedako. Iki lho duwit 100 juta bleng. Gawe sedako karena orang bisa karena terbi. Sodako kok ngenteni ikhlas gak sih sodako? Sampean lapo mbak gak sodako? Aku gurung isok ikhlas, makanya gak sodako. Ngenteni ikhlas ya kesuwen, kapan?
saiki dipaksa karo belajar latihan padha karo wong sembayang. Sampeyan lapo Mbak gak sembayang? Aku gak sembayang soalnya aku gorong iso khusyuk. Ya ngenteni khusyuk ya gak sembayang-sembayang. Paksa sembayang karo belajar latihan khusyuk. Karena tidak semua orang itu langsung menuju langsung berada di tingkatan khusyuk, Bu. Tidak semua orang itu iso sembayang ki langsung khusyuk. Kabeh iku berawal dari tidak khusyuk. Napa male sembayange jenengan-jenengan iki lagi Allahu Akbar bledek biar jemuranku. Ayo nggih napa mboten? Mboten ujug-ujug langsung api. Dadi nek ana wong kok sanjang, "Weh, gak usah sembayang nek pancen gak khusyuk." Mboten, wis sembayang terus. Pokoke kok kalih belajar khusyuk. Jadi melakukan apapun niku harus terbiasa. Kula riyen ngomong ngeten iki nggih mboten saged ngomong, Bu. Awale nggih mboten langsung ujug-ujug nyekel mic ngeten. Karena apa? Wong nek gak kebiasaan nyekel mic grogi. Ayo, nggih napa mboten? Ayo coba saiki jenengan sing nyekel mic. Orang bisa karena terbiasa. Mulai sekarang ayo dibiasakno sing loman, ngoten nggih? Niki acarane kan tasyakuran pembangunan TPQ. Berarti baru dibangun. Sing pundi? Nah, kula suwun dengan adanya TPQ ini damel ajang jenengan melakukan kebaikan. Sing pertama contoh, kok masak luwe, lari-lari TPQ diparingi. Niki TPQ ini butuh nopo, disodakoi, diparingi. Ngoten nggih, Bu, saged? Kok koyok ya abot ngono, Bu? Titik-titik ngoten. Dadi nek saged niku, Bu, karena apa? Lari-lari TPQ nek jenengan melu ngingoni. Melu ngingoni itu bahasa Jawanya di sini apa? Ya, kalau jenengan ikut mengopeni, kalau ikut mengopeni lare-lare sing belajar nang gone TPQ, lare-lare niki, Bu, dadi pinter iso ngaji, jenengan pun teng kuburan pun sedo, lare-lare niki sik ngaji, jenengan teng kuburan oleh ganjaran. Amin Allahumma amin. Itu namanya pahala yang tidak akan terputus. Ngoten nggih, Bu, nggih? Maka kula suwun tasyakuran TPQ niki, mboten kok setelah tasyakuran mantun ngoten jenengan sampun, wis, mboten. Kula suwun jenengan tumut ngeramut TPQ niki. Ngoten nggih, Bu, nggih? Dadi kalau orang itu kepingin jadi orang baik, maka harus mengkulinakan berbuat baik. Iya toh? Kalau orang itu pengen jadi orang baik, maka kulinakanlah jenengan kok guyui lah kok. Loh, nek membiasakan, biasakanlah, iku basa Jawane biasakno. Nek kulinakanlah, basa Jawane kulinakno. Wis bener kulinakanlah. Loh, karena apa, Bu? Tidak semua bahasa Jawa itu bisa dibahasa Indonesia kan? Nggih. Makanya kula nek dikongkon ayo ning ceramah damel bahasa Indonesia ngoten. Nggih, saged nggih saged, cuman nggih tetep ana basa Jawane. Mboten saged bahasa Indonesia nyel. Soalnya ada beberapa bahasa Jawa yang tidak bisa dibahasa Indonesia kan. Ayo coba sakniki basa Indonesia yang ngoyo napa? Kencing. Ah, basa Indonesia yang ngoyo niku kencing. Nek ngoyo anyang-anyangen. Ayo napa? Mosok kencing mak cerit. Makane wis bener niku wau basa niku lho. Kalau ingin jadi orang baik, maka kulinakanlah berbuat baik. Ngoten nggih, Bu, nggih? Sing dipikirno niki lare-lare TPQ, lare-lare sing belajar, termasuk putra-putri kula jenengan sing sedang belajar Al-Qur'an, sing sedang mempertekun agama Islam, ngaji. Niki penting. Karena apa? Anak niku kalau tidak dibentengi dengan ilmu agama, berbahaya. Bahaya ini ku ben. Nggih saiki nggih berbahaya, ben nggih berbahaya. Nyun sewu, Bu. Wonten jadi ada orang niku meninggal.
Orang niki meninggal, Bu. Dadakno wong iki niku sedo. Setelah sedo, wong iki dadakno mati. Setelah mati, wong niki dadakno meninggal dunia. Setelah meninggal dunia, dadak tiang niki wau ngetok nanggone tonggone. Nek basa Indonesianya itu apa? Menampakkan diri gak enak ya. Kenapa nggih? Menghantui. Apa? Ngetok nanggone tonggone. Ngoten niku lho, Bu. Iya, mengetoki. Wes pokoknya menghantui lah. Wonten tiang niki meninggal dunia ngetok nanggone tonggone. Mbak Yu. Mbak Yu. Aku mati penasaran, Mbak Yu. Mbak Yu. Aku ngelak, Mbak Yu. Tangan. Penasaran Mbak Yu, sampean doleki Mbak Yu penyebabku aku mati Mbak Yu. Akhirnya orang yang di napa sing diketoki tanggone niki wau ngomong nanggone anake. Tok tok tok, assalamualaikum. Jawaban, waalaikumsalam. Ayo, tok tok tok, assalamualaikum. He, ibumu iki lo ngetok nang aku. Ibumu iki bendino iki menghantui diriku. Pokoknya gentayangan, nah gentayangan Bu bosone. Ibumu ki gentayangan nang aku. Ono apa? Ono masalah apa? Nang dimarekno ben gak gentayangan. Mantun ngoten jarine anake gak ono masalah apa-apa. Wong ibu lho ya sedone ya penak. Gak ono masalah apa-apa. Iya ta? Iya, oh ya wis. Akhire mantuk, pulang lah. Setelah pulang, dadak menesuke diketoki maneh, Bu. Piye ngetokine? Mbak Yu. Sakit nggih? Ayo coba bareng-bareng. Diketoki maneh, Bu. Mantun ngoten dadak tiyang niki mau ngomong nang gone anake maneh. Ono masalah apa? Gak ono masalah apa-apa, tanggone gak yakin. Akhirnya tanggo niki wadul ngomong nang gone keluarga yang lainnya. Keluarga yang lainnya diomongi, iki lo ibumu gentayangan, ngetoki aku terus, gentayangan terus, ono masalah apa, coba nang dimarekno, coba dimarekno. Mantun ngoten akhirnya seluruh keluarga, niki musyawarah Bu. Musyawarah niku rundingan. Musyawarah setelah itu diputuskan, wes ngene ae, ayo saiki melakukan otopsi. Semerap otopsi nge? Jadi kuburannya niku dibuka. Mantun ngoten niki lapor nanggone pihak yang berwajib langsung gerak, tim forensik bekerja, ternyata Bu wong sing mati niki wau, ternyata setelah diselidiki wong sing mati niki wau mati nih krono diracun sing ngeracun anake. Naudzubillahi min. Ngoten niku nek anak gak soli-solihah berbahaya. Makanya anak-anak iku lan jenengan titipno nang gone sekolah TPQ, titipno nang gone madrasah dinia. Ngoten nggih Bu nggih. Dadi aja kok mung sekolah itu. Kadang-kadang orang-orang ini kurang aware. Semerap aware Bu. Aware itu bahasa Inggris artinya umbel. Apa Bu? Aware artinya? Ngono ya percaya kok. Aware itu artinya peduli. Aware itu peduli. Jadi banyak orang-orang tua sing kadang kurang peduli kali anak-anake, pendidikane. Wes pokoknya anakku sekolah,
SD, SMP, SMA, kuliah, sekolah tinggi. Engko mari ngono nyambut gawene penak, gajine gede. Ayo, nggih napa mboten? Tapi lali karo ilmu agamane. Sebab apa Bu? Anak kalau tidak punya ilmu agama, anak itu bisa jadi fitnah. Anak saged dadi fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak iku iso dadi fitnah wong tua. Napa buktine? Kathah ana gegeran anake wong iku. Ana tawuran anake wong iku. Ayo ewang ngono. Kok ngowoh tok. Ayo. Ana gegeran anake wong iku. Ana tawuran anake wong iku. Sepeda motor ilang anake wong iku. TV ilang anake wong iku. Rondo ilang. Bapake wong iku. Apa di sini kalau rondo basa Jawanya apa? Nggih sami rondo nggih. Kula nyuwun ngapunten nggih nek wonten basane kula sing kasar nggih. Kula soale asli Surabaya. Nek teng Surabaya niku basane alus-alus. Mboten kados Magelang. Magelang niku basane kasar-kasar. Nggih. Nek Surabaya niku basane alus-alus, Bu. Nggih. Coba. Nek lisan niki basa Jawane napa ta mriki? Tutuk. Oh, tutuk niku basa alus. Nek basa kasare napa? Kok iso cangkem lho. Kandhane kasar kok wong Magelang iki basane. Kok iso cangkem? Cangkem niku kasar. Nek nang Surabaya ngono basane alus. Nek ngeten iki namine congor. Mboten congor namine. Oh, mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab napa kula njenengan gadah putra-putri salih-saliha, sedo sing dibutuhkan cuma dungane anak. Saben malam Jumat ahli kubur kanggo njaluk donga. Lamun gak dikirim tetangisan podo bali saking sedih atine banyu mripate mbrebes. Li sholli wa sallim da ayo tabu ono aja ngowo sali wa salim da sali wa salim da iman mada susahe wong tua nang kuburan mantan ngoten putra putrine dadak gak ono sing ndungakno. Susah napa mboten? Susah. Aduh kebacut temenan anak lan putuku kabeh podo manggoni omah tinggal lanku tapi aku sing duwe wong tua nang kuburan nyungsang jempale. Sakjane omah yo kepengin tak jaluk maneh. Tapi aku wis gak iso bali sholli wa sallim da iman sholli wa sallim da wal ali wal asha.
Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sedoyo sing hadir mriki diparingi keturunan ingkang sholih sholihah, ingkang gadah akhlakul karimah. Sing pertama anak isok dadi mung dadi maceme anak niku wonten 3. Ada berapa, Bu? Maceme anak wonten pinten, Bu? Sing pertama anak isok dadi anak isok dadi ya apa sih? Anak isok dadi fitnah. Napa, Bu? Dadi maceme anak wonten 3. Yang pertama anak bisa jadi. Yang kedua anak niku isok dadi mung soe wong tua. Lu nggih ta? Nggih. Anak niku isok dadi mung soe wong tua. Loh, nggih, nggih. Dadi ada cerita wong tua niku wis masuk surga. Setelah itu diseret ke neraka. Kenapa? Karena anak protes nanggone wong tua. Ya Allah, saya masuk neraka karena orang tua saya tidak mengajarkan ilmu agama. Saya masuk neraka karena orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Saya masuk neraka karena orang tua tidak saya. Kok orang tua tidak saya? Orang tua saya tidak pernah mengajak ke musala. Bahkan saya anaknya orang Islam tapi disekolahkan yang non muslim. Ya Allah, sungguh Rabbana atihim di'faini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih, 2 kali lipat lebih pedihnya daripada jenengan ngasih ke saya. Akhirnya apa? Wong tua sing asale wis nang surga diseret mlebu neraka gara-gara nopo? Anake gak soli so liha. Sing pertama anak isok dadi fitnah, yang kedua anak bisa jadi mosoe wong tua, yang ketiga niki sing paling ditenteni kabeh wong tua, sing paling dikepengini kabeh wong tua, anak isok dadi kurrota ayun, pepaese meripat, pepaes, semera pepaes nggih. Mboten, pepaes itu perhiasan. Jadi menjadi perhiasannya mata. Di sawang niku nyenengno, nyenengke. Jenengan nyawang kula ngeten seneng napa mboten? Nggih ngoten niku sami, nek jenengan gadah putra-putri saleh-saleha, seneng, Bu. Napa-napa di sawang nyenengno, seneng luar biasa mergo anake saleh-saleha. Jadi ada 3 yang tidak akan terputus pahalanya. Coba kula baleni male. Dadi niki wau paham kan nggih? Maceme anak wonten 3. Sing pertama anak bisa jadi fitnah. Yang kedua anak isok dadi musuh. Yang ketiga anak isok dadi pepaese meripat. Temriki basa Jawane napa pepaese? Hah? Pacakane? Pacakane meripat. Lak sami to nggih pepaese nggih. Pepaese. Dadi anak isok dadi pepaese meripat. Niki benten malih ada 3 pahala yang tidak akan terputus. Napa niku? Ilmu yang bermanfaat. Ilmu sing jenengan ajarno, nek jenengan sedo, ilmu niki kok manfaat, jenengan nang kuburan tetep oleh kan jaran. Yang kedua, sedekah jariyah. Dadi jenengan nek kepengin nang kuburan pun sedo, kok pahalai kepengin ngalir terus, carane kudu sing akeh sedekah. Ojo gegem-gegem oleh yang gegem duit iki ojo napa? Kenceng-kenceng. Oleh gegem duit ki aja kenceng, kenceng duit niku mong titipan. Napa, Bu? Titipan. Lah nggih ibu niki lho wajah ibu-ibu iki kok suweneng ngoten kalih duit. Mboten nggih? Mboten. Mboten kan? Coba coba ibu-ibu seneng napa mboten kalih duit? Seneng pundi kalih bojo? Coba coba tak tangleti malih nggih. Jenengan milih pundi, bojo napa duit? Ngoten niku, Bu. Jadi kita itu selalu diuji dengan apa yang kita cintai. Manusia selalu diuji dengan apa yang dia cintai. Ujiane menungso niku selalu berkaitan dengan apa yang dia cintai. Coba wong lanang, laki-laki niku ujiane namung setunggal.
Napa? Wong wedok. Kula ulangi malih. Wong lanang niku ujiane namung setunggal. Napa? Wong wedok. Karena laki-laki dan perempuan didesain berbeda. Wong lanang niki senengane wong wedok. Makane nek kale wong wedok iki kalah. Ayo, nggih napa mboten? Nggih, jenengan tingali Pak Kades. Sak gagah-gagah gagah to iki. Pak Kades iki Mas yo nggih, tenggene njaba niki koyo gagah-gagah. Nek mantuk tenggeri yo. Ketemu bojone. Mboten, mboten ngene. Mboten, mboten. Karena ujiannya lagi, isin aku. Ujiannya wong lanang niku namun setunggal, napa? Wong wedok, karena wong lanang niku seneng kali wong wedok. Jadi ujian itu biasanya muncul dari sesuatu yang kita cintai. Wong lanang niku ujiannya wong wedok, karena wong lanang niku cenderung seneng kali wong wedok. Wong lanang kali wong wedok itu beda, coba. Sing mayoritas lemu-lemu, wong lanang apa wedok? Wedok. Sing mayoritas kuru-kuru, wong lanang apa wedok? Wong lanang, coba tingali Pak Kades kali bojone. Karena laki-laki dan perempuan didesain berbeda. Ono wong lanang ambek wong wedok nanggone ngarep omah guwede. Sing wedok ngomong, "Pak, omah iki lho ya cek gedene ya, Pak. Iya, sawangen ta, Pak?" Bapak emek jawab, "Iya." "Kapan ya, Pak, ya duwe omah sakmene gedene ya, Pak? Muga-muga nang ketuku ya, Pak, ya." "Iya." Jadi ujiane wong lanang niku wong wedok. Wong wedok nggih ngoten, ujiane namung setunggal napa? Duit. Karena wong wedok niki suweneng kali duit. Bojo kalah. Mele bojo napa duit? Jadi ujiannya kita itu keluar dari apa yang kita cintai. Caranya yuk nopo bu, jangan terlalu mencintai sesuatu melebihi mencintai Allah. Nyun sewu, kulo ceritani. Jadi kulo niki anak perempuan satu-satunya. Ayu dewe. Duh, kok iso AI lo. Jadi adeke kulo, kulo anak pertama. Adeke kula niku jaler sedaya. Lanang kabeh. Bojone ayah kula niku sekawan. Yugane. Dadi bojone siji anake papat. Bojone pinten? Setunggal. Anake papat. Kula anak pertama. Adik kula tiga lanang kabeh, kula estri piyambak. Kula niku duwekat kali ayah kula, cuwedhek. Cedhek pol. Karena ketika kelas 2 SMP, ibuke kula niku sakit stroke. Makanya kulo cuwedek kali ayah kulo sampai saat ini mungkin diparingi enggal saras. Kulo cuwedek kali ayah kulo cedek pol, saking cedek saya menggantungkan hidup saya nanggone ayah kulo, saking cintai kulo kali ayah kulo, saya sampai menggantungkan hidup saya kepada ayah saya. Padahal ngoten niku mboten angsal. Tidak boleh menggantungkan sesuatu, menggantungkan hidup kecuali bergantung kepada Allah. Makanya gak oleh cinta sesuatu terlalu dalam. Matur ngoten dadak Allah ambil ayah saya. Dul. Napa, Bu? Kaget. Oh, wayahe konsentrasi kaget. Nggih, mbeto ngombe mboten? Mbeto. Nggih. Dimimi. Allah ambil ayah saya. Mantun ngoten akhirnya nopo, akhirnya kulo sedih, sedihnya aku sampai sedih luar biasa. Biyen niku nek ceramah bu, jadi kulo niku berdua, kali ayah kulo sedo, kulo mboten purun, dewean niku mboten purun. Saat niki kulo wani dewean, mergo nopo, mau tidak mau harus sendirian. Allah selalu menguji hambanya dengan apa yang dia cintai.
mulane ojo terlalu cinta dengan sesuatu melebihi cinta kepada Allah, terutama duit. Nek jenengan senenge kali duit, ujiane wis pasti nang duit. Kok meringis? Coba tak takoni, temriki wonten sing gak ada cicilan? Kabeh to. Makanya jangan terlalu mencintai sesuatu melebihi cinta kepada Allah. Carane ya napa? Oh, jenengan cinta kali duit, sedekahno. Ojo terlalu gegem, ojo terlalu napa niki? Kenceng olehe nyekel duit di sedekahno. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh. Engkau tidak akan mendapatkan kebaikan albirro ing kebaikan. Kebaikan napa mawon engkau tidak akan memperoleh kecuali engkau menginfakkan hatta tunfiku mimma tuhibbun, sesuatu yang engkau cintai. Salah satu yang jenengan cintai yaiku duit. Monggo aja medit-medit nggih. Setelah ini akan ada pahala berjalan. Jenengan kok meringis? Jenengan isi dengan yang sebaik-baiknya yang ada di dompet. Ayo coba tak takoni. Nek nang dompet ana duit 50.000 ambek 500 crik. Kira-kira sing dilebokno? Percuma aku ngomel-ngomel. Nggih, pundi? Sampun siap nggih? Monggo. Oh nggih. Ditunggoki. Jadi oh dereng ndegi mriki. Monggo jalan niku-niku. Nah, pahala ini. Niku pahala ya ta? Pundi? Mboten beto. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo diisi dengan yang ada sebaik-baiknya yang ada di dompet nggih, Bu nggih. Kula suwun estu teman ojo medit-medit jenengan sedekah ya Allah, kula niat sedekah ya Allah, jenengan paringi anak-anak kula salih-salihah. Ya Allah, kula niat sedekah ya Allah, jenengan paringi urip kula barokah. Ngoten nggih, Bu nggih. Monggo disiapaken. Iki sing ngekeine mung 2000 iki ya ya gak apa-apa, tapi ya ya aja aja 2000. Ayo ngomong penting ikhlas ngono. Nggih, monggo dengan sebaik-baiknya ada di dompet. Muga-muga sing sedekah ya akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing sedekah 2000 ya mlebu swarga tapi kari-kari lah. Gak apa-apa, penting mlebu swarga ngoten nggih. Mlebu swarga sing gelange gedhe, gelange akeh, keroncang-keroncang. Tapi sedekah mak 1000 ya ngintip tok ae lah nang swarga. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya yang ada di dompet nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Sluku pato pato la elo siro mo menyang Solo leh oleh payung muto sluku pato pato la elo siro mo menyang Solo leh payung buta pacentet lolobat wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip sarga ibadah.
Salli ala Muhammad. Bu, kelangan duit 10.000 kok ndredeg ngono sampean. Niku kodho ireng iku gorong ngisi iku. Mboten kepanasan ya temriku. Panas. Panas pol. Nggih nggih, mboten apa-apa nggih. Tasih semangat to nggih. Lanjut apa mboten? Sampai jam? Sepuluh, sebelas, rolas, jiluru, telu. 6 jam. Temeriki wonten penceramah, nah ceramahin 6 jam mana? Wonten? Sinten? Monggo diisi nggih, alhamdulillah mugi-mugi sing ngisi nggih tambah soge. Nggih tetep dungane koyok mau sing ngisine akeh mlebu swarga dhisik.
sing ngisi 2000 ya. Jadi nilai kecintaan Allah itu ternyata kadang-kadang awak dhewe niku salah. Wong niki niku misal ana Mbak A kali Mbak B. Namine sinten Bu? Mbak A kali Mbak B. Mbak A sedekah 200.000 tapi dunyane 10 juta. Sing Mbak B sedekah 50.000 tapi dungane mung 100.000. Kira-kira nilai kecintaan Allah lebih besar ke Mbak A apa ke Mbak B? B. Karena apa? Di Mbak B niki duitnya mung 100.000 tapi diparingno 50%. Sedangkan sing Mbak A dunyane 10 juta. Mung dikekno 200.000. Berarti berapa persen, Bu? 2%. 2%, gak ono 10%. Makanya sodako, nilai sodako itu tidak bisa diukur dengan uang. Ngoten nggih? Jenengan berikan yang sebaik-baiknya. Maksudnya kula niku berikan yang sebaik-baiknya yang ada di dompet sak pantes-pantese. Pantese piro? Ngoten nggih? Niki sampun ngisi sedaya ta? Sapa sing gorong ngisi? Kula. Duh, ngisi mak ae mak. Oh sampun. Oh, Mas Yon iki sing ngisi kan iki duwite kula. Lha apa kok dikeploki? Sampun. Sampun ta nggih? Mugi-mugi sing ngisi sedaya nang budhal kaji. Ya Allah, kula niat berangkat haji, ya Allah, pengen budhal kaji, kula sedekah, niat niki sedekah. Ngoten nggih, Bu, nggih? Mriki sinten sing dereng budhal kaji? Coba angkat tangan, tak dungakno, tak dungakno. Oh, kabeh. Kepengin budhal haji? Pun daftar? Padha. Soalnya sekarang haji itu bu, permasalahannya bukan di dana, bukan di biaya. Napa? Unto the tree, antri. Pancene biasane nggih ngeten. Duh. Mboten. Mboten napa-napa. Gusti Allah semerap jenengan sumuk. Mau kipas, kipas. Sekarang haji itu permasalahannya di unto the tree. Antri. Antrine itu sekarang sudah mencapai 30 tahun, Bu. Jenengan nek saiki umur swidak, mene budal umur 90 tahun. Mbah budal nang ndi? Muga-muga nang budal kaji kabeh. Nggih, minimal umroh saged dolan mriko. Carane ben kepengin nang budal kaji itu, Bu. Caranya bagaimana? Kangen. Kuncine napa? Kangen. Pas sedekah, ya Allah, kula kangen ya Allah, kula kangen Mekah ya Allah, kula kangen Medina. Ngoten. Kuncine napa? Kangen. Kula niku, Bu, pas umroh pertama kali niku gratis. Mergane napa? Mergane kangen. Dalu ayahe kula niku ngomong, kula pancen ket biyen kepuwengin umroh siyen. Siyen ayahe kula niku tiyang nggih mboten bukan sugih ngoten mboten nggih. Ya cukup lah. Cuman kula niki mboten anake wong sugih. Ayahe kula nggih mboten sugih, ibuke kula nggih mboten sugih. Mosok ayahe kula riyen niku ikhtiare kerjane niku dodolan ndok. Dodolan ndok niku Bu nang dalan ndoke mesti pecah kabeh. Nggih maksude niku kudu wong sugih lah, cukup lah istilahnya. Lah, dalu niku kula kepengin umroh. Ya Allah, ya kula kepengin umroh wis suwi ya kepengin umroh, tapi kok koyo gak mungkin. Kok koyo ya gak mungkin. Ayahe kula sanjang napa? Sanjang kepengen budal iku carane kangen. Napa, Bu? Kangen. Kuncine mung kangen. Ya Allah, kula kangen kepengen mriko ya Allah. Bu, menesoke ana sing nawani. Budal ta, tak umrono gratis. Kuncine napa? Kangen. Nek kepengen budal kuncine ka. Kangen. Ya Allah, kula kangen mriko ya Allah. Kula kepengin bidal mriko ya Allah, tapi tetap kudu ana ikhtiare donga. Samun semerap dungane nggih. Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah. Halo. Mboten saged. Allahumma yasir lana
Ibu. Mboten apal? Ya saya bareng-bareng nggih. Jenengan ikuti saya nggih. Ayo monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra-kitri. Soge bebek soge meri. Allahumma kitra-kitri. Soge sapi soge pari. Allahumma ulat-ulet iso ndeleng iso ngliwet. Allahumma utar-utar mari kaji tuku Fortuner. Sopo nggo iso dungo niku sing penting yakin. Sing penting ya yakin. Jenengan nek ndongane anak-anak jenengan nggih kudu yakin. Nyuwun donga tenggene tiang-tiang saleh niku mboten napa-napa. Nyuwun donga tenggene tiang-tiang alim niku mboten napa-napa. Tapi jenengane nggih kudu yakin karo dungane dhewe. Njaluk donga nang wong liya dadak ibuke mboten ndongane dhewe. Ya salah. Ibuke nggih kudu donga, justru dungane ibu niku sing mandi. Ngoten nggih Bu nggih. Nek kepengin munggah kaji carane donga Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Ojo sampai ketinggalan dungo niki, kapanpun jenengan dungo, Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Sakit ya? Allahumma yasir lana wal Madinah. Ngono tok? Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Ya Allah, kula kepengin budal kaji, ya Allah. Ya Allah, kula kepengin budal mriko, ya Allah. Kangen, ya Allah, kepengin nanggone makame Kanjeng Nabi. Angen-angen mawon. Jadi afirmasi yang diucapkan itu harus positif, Bu. Jenengan nate semerap mboten. Wonten tiyang niku ngomong iku elek tok. Negatif terus. Jadi nek ketemu wong ngene iku hawane kok panas ngoten. Wonten apa mboten tiyang kados ngoten? Wonten pundi? Jadi afirmasinya itu harus positif. Afirmasi itu kata-kata yang dikeluarkan oleh lisan ini harus positif. Kul masyita kun kamatakul. Berbicaralah sesukamu, tapi engkau seperti yang kamu bicarakan. Nek jenengan kok ngomong no elee wong ae, berarti jenengan nggih padha elee. Ngoten nggih Bu nggih? Wonten tiyang tem mriki kok ngomongnya elek, ae senengane rasan-rasan ae. Wonten? Coba bapak-bapak atau ibu-ibu? Coba tak takoni mana bapak-bapak atau ibu-ibu? Hah? Aku gak rasan-rasan kok, aku kan ngomong no fakta. Ngomong no fakta, aib tentang orang lain, itu gak mau tenang sal Bu. Jadi ngomong no keelekane orang lain itu diperbolehkan ketika ada keadaan darurat. Keadaan darurat itu bagaimana? Misal, wong iki senengane nipu, penipu. Itu tidak apa-apa diomongkan, "Ojo tuku nang kono, wong iku senengane nipu, kok timbangane sampean ketipu pisan." Nah, itu tidak apa-apa. Soale mergo wonge kebiasaane nipu. Ngoten mboten napa-napa, tapi nek ngomong no aipe wong liya, niku mboten angsal, kula critani, Bu. Jadi Allah itu ternyata sangat menjaga aib hamba-hambanya. Wonten ketika zaman Nabi Musa alaihi salam, semerap Nabi Musa nggih? Halo. Coba semerap Ayu Ting Ting. Jadi Nabi Musa alaihi salam wadal ketika zamannya, pada zamannya Nabi Musa niki dadakno lama hujan tidak turun. Udan niki mboten mudhun niki suwi pol. Suwi udan mboten turun. Nabi Musa ngomong nang gone Gusti Allah, "Ya Allah, niki kok udan mboten mudhun nggih ya Allah. Saaken tiang-tiang ya Allah, mboten wonten sing saged panen, mboten wonten sing saged mangan. Niki angel sedaya kering ya Allah, jenengan paringi udan ya Allah." Dadak Gusti Allah ngomong nang gone Nabi Musa, "Musa, jenengan muni dalem. Ayo, Musa. Musa. Sa. Asline aku iki wis kate menurunkan hujan. Hujan itu sudah ada posisi di langit, tapi gak tak dono. Mergo apa? Di antara kaum
tamumu di antara sekumpulanmu iku ana sing nglakoni maksiat 40 taun, ana sing nglakoni zina selama 40 taun. Ngoten ta ya Allah? Iya. Jadi rahmat itu ternyata bisa turun. Rahmat Allah itu ternyata bisa tertahan gara-gara satu orang. Nyantol napa mboten, Bu? Halo. Coba ngeten. Sekarang kita buktikan. Coba kabeh tangannya diangkat. Kabeh. Nggih, kabeh tangannya diangkat. Wis, ngono tok. Barekan kok gak nyantol. Nyantol to nggih? Jadi rahmat Allah itu ternyata bisa tertahan gara-gara satu orang, Bu. Akhirnya Nabi Musa ngomong nanggone kaumnya. Pengumuman. Iki asli nih. Udan iki wis ana nang langit, tapi gak gelem modon. Soale ana salah satu dari kalian ana sing melakukan maksiat selama 40 tahun. Ana di antara kalian ana sing 40 tahun iki melakukan zina, makane Gusti Allah gak gelem modon. Udan iki teko langit. Ayo, saiki sapa sing nglakoni dosa selama 40 tahun? Monggo metu teko barisan. Akhirnya Bu, nopo? Mboten wonten sing medal. Matur ngoten, setelah kejadian Nabi Musa ngomong niku, beberapa menit kemudian datakno grotok udan. Matur ngoten Nabi Musa ngomong, alhamdulillah ngomong nanggone Gusti Allah, ya Allah, niki dereng wonten sing ngaku, tapi kok pun hujan nggih ya Allah. Jarene Gusti Allah, iya. Soale wong sing nglakoni maksiat iku wis menyadari kesalahannya. Nang atine dekne berjanji. Dadi ketika Nabi Musa ngumumno, niku tiyang niku ngomong, ya Allah, ku iku lah isin nek dikengen medal nang gone barisan, ya Allah. Kula menyesal sudah melakukan ini, ya Allah. Ya Allah, jenengan ampuni dosa saya berjanji tidak melakukan lagi. Manten ngoten udane mudhun. Nabi Musa tanglet nanggone Gusti Allah. Ya Allah, sinten niku ya Allah sing sudah melakukan itu? Gusti Allah jawab, Musa. Petang polo tahun nae gak tak buka aib. Mosok mung gara-gara awakmu takok sinten niku ya Allah tak jawab. Oh, tidak bisa. Gusti Allah lo segitunya Bu oleh nutupi aib awak dhewe. Tapi awak dhewe kadang-kadang malah gampang ngomong no aib uwong. Asik ngomong-ngomong karo ngrasani uwong kanti gak sadar amale banjur kecal. Enak temen suaranya. Ayo mumpung durung telat, enggal-enggal ndang to bati nimbang ono akhirat, siro bakal nompo adab mung lantaran dosa sepele. Dosane kan sepele kang ora dirasakake, gak dirasakno jenengan rasan-rasan ngoten. Mosok kroso gak kroso. Masa ana wong rasan-rasan, ayo mari kita buka majelis rasan-rasan ini dengan bacaan suratul Fatihah. Mboten. Kang ora dirasake nanging gede akibate marang awake dhewe. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasir Habibillah. Tawassal Nabi Bismillah. Wabil Hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah. Bi alil badri. Sirah dong ngobrol karo konco.
Karena tidak tepuk tangan. Kasep. Oh, apa kalau nyanyi gedung-gedung jenengan mau ngawah tak? Tumat ya bu, tumpet solawatan ge. Masuk mulai kono sampai kene ge. Ya, ndak sih solawatan ya beberapa. Kalau kayak sampai gedung ping ini kalau semua solatullah. Salamu, maju ya bu. Kula paringi hadiah. Nah, pareng nggih. Ayo monggo mriki. Monggo ae maju. Mboten apa kula paringi hadiah, monggo. Insyaallah. Niki desa napa namine, Cah? Cabean. Monggo, niki jamaah ibu-ibu Cabean. Kula paringi hadiah, monggo. Nggih. Tepuk tangan. Niki sing selawatane semangat tak dulu mau salatullah. Salamullah. Mbak Ana. Nggih, monggo.
Monggo mriki mriki naik naik. Masya Allah, nggih. Saking pundi niki kira-kira? Sedayu. Oh. Tebe saka mriki. Menggabuk niki amit, amit yang sewu. Menggo rati mriki, rati mriki. Sin, sin. Nggih, mangke angsal hadiah. Ibu sinten monggo? Ibu Hindun Suyanti. Hindun Suyanti. Hindun. Nggih, matur nuwun nggih sampun semangat maca selawat nggih Bu nggih. Nggih, mugi pundi rombongan tiyang sedayu sang pundi? Berdua tok niki do sibuk napa nek enjing niku sibuk doan napa napa sibuk wis sibuk wah sibuk kula kan my friend neng Umi napa napa kula my friend neng Umi ngefan ku malah kula tiap hari nyetel YouTube oh entar YouTube nggih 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 berangkat ngoten nggih nggih niki amit nyun sewu. Nggih, sami-sami. Nggih, nggih, nyon pangestu nggih, Bu, nggih. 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 Eh, monggo. Nggih, semangat, Bu Endun. Berdua tok, Bu. Neten apa, Bu? Sepeda. Uduk. Nggih nggih. Walah. Nggih, apa kok ketemu bestine? Nggih nggih nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nak maca selawat ki aja aras-aras. Sedoyo muga-muga angsal syafaat saking Kanjeng Nabi. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada pagi hari ini. Durung. Tasik betah. Oh, estu. Ye. Ha ha. Alamat palsu. Ye. Nggih, kula tahu itu toh yang ditunggu-tunggu. Mosok teng pundi-pundi aku tak coba gak nyanyi ikulah, mosok bendino nyanyi iku. Anak sore, anak sore. Nggih. Iku wong ngendi ya, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke kula jenengan sedaya harus bisa memilah mana yang bisa diserap, mana yang tidak. Karena apa? Metode pengajian seperti ini, metode ngaji kados ngeten, niku jenengan sing kudu-kudu pinter-pinter milah. Seperti halnya jenengan kula mesti ngomong. Kula mesti kula elingne. Lambene kula jenengan anggap saja selete PT. Anggap mawon lambene kula selete PT. Selete PT itu bisa mengeluarkan dua hal, Bu. Dia bisa mengeluarkan endok dan bisa mengeluarkan basa aluse telek napa temen iki? Tembel. Napa basa aluse napa? Sing alus, sing alus. Ya, jadi selete PT itu bisa mengeluarkan endok, bisa mengeluarkan Jadi jenengan harus bisa memilah. Jenengan mantuk kok ditakoni, "Wau ngaji oleh apa? Mbok mau guyu-guyu terus nyanyi-nyanyi iku jenenge jenengan oleh telek." Nek jenengan kok angsal manfaate, oh ternyata mau iku menjelaskan bahwa tidak boleh mencintai sesuatu melebihi cinta kepada Allah. Termasuk cinta kepada duit, ojo terlalu gegem, ojo medit, medit. Kula suwon niki TP iki kan wonten tenggene mriki diramut bareng-bareng. Ngoten nggih Bu nggih. Monggo diramekne, dimakmurno TP iki niki. Mugi-mugi saged memberikan banyak manfaat tenggene kula njenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Alamate anak saleh iku
popat batane mu'min anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane ayo tabuono ojo ngewe. Tapi kalau jujur mawon ya Bu, ngurangi kalau ditabui lari-lari nih. Pinter oleh nabul. GS tuh, kalau niku biasanya nek nyanyi niku gak buatin patek betas suwi-suwi. Wow loh, rong puteran lagu niku. Kerasa gak? Sing hati-hati kok ditabui kok endang dutan. Ya gak apa-apa ya cok, ngeten ini butuh latihan Bu. Oh gak ujuk-ujuk nabuh terus mari nabuh enak. Karena apa? Nabuh enak itu tidak semua orang bisa loh. Tidak semua orang niku saged nabuh kok penak oleh di tabuh niku penak niki nggih lari-lari nggih pinter kok. Ya cek enake arek-arek iki oleh nabuh. Tepuk tangan riyen Bu. Mugi-mugi lancar nggih grup Banjari grup Shalawat An-Nuha. Niki pimpinan sinten? Nggih, mugi-mugi lancar sedaya nih. Monggo. Alamate anak soleh iku papat batane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyo waktuane salamun alaik ya rabbi ajali wa darati atta yadi radal alami ya uhayla go.
Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada pagi hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Bersama Nyu. Boten. Mugi-mugi sedoyo ke angsal barokah manfaat. Ngoten nggih, Bu, nggih. Kula suwun, kula nyuwun tolong jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa, tak dungakno sandale ilang. Karena sebenarnya pungkasannya kula njenengan iku ada di doa. Ngoten nggih, Bu, nggih. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, soalnya kadang-kadang tiang niku wis mari mulai biar kadang dungane ditinggal. Jangan sampai pulang dulu sebelum ditutup doa. Ngoten nggih? Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makatan kalau wau menggah maidah hasanah saking Ustazah Umi Laila. Mugi-mugi kita waket mendet punapa ingkang sampun dados. Tunggap adicara salajengipun nun injih. Doa panutup. Dumateng panjenenganipun Gus Baudin. Wektal sepanginan dalem aturaken. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال سلطانك مسجدنا محمد صلى الله عليه وسلم بها من جميع الأهوال والأفات وتقدرنا بها جميع الحاجات وتضرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها قصى الغايات من جميع الخيرة في الحياة وبعد الممات ربنا اغفر لنا ذنوبنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعل هذه البقعة بقعةً مباركًا بقعةً نافعًا في الدنيا والدنيا والآخرة ربنا هب لنا أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا خصًا في هذه البقعة يا الله من أهل العلم والخير والطاعة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضلال والبدعة إنك سميع قدير ومن أهل السنة والجماعة من يوم هذا إلى يوم القيامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وسلم الحمد لله رب العالمين آخر دعاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dumateng panjenenganipun dalam aturaken matur nuwun. Saking kawula kathah kalepatan kekirangan kekhilafan anggenipun dalam ndherekaken adicara wonten ing wekdal punika dalam nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tombo atiku ni mo perkara ni tapi kebisan maca Quran sak maknani kaping pindo salat lakonono kaping telu Ini
Allah.